lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Kira-kira kita bojo kok kabeh wong njaluk bojo loro kok langsung mabrol metu papat. Telu lah iki mbok siji. Mas Mbak piye to Mas sampean iki Mas pamit iki yang akhir juga malah pecicilan iki Mas amit bojo ditumpuk kabeh pamit aku coba pecicilan apa saya aku Mas iki aku bingung malah rupa sapa malah rupa aku wis kaya potongan bujang iki sapa iki contohnya sapa ya enak ana bojone jare ya iku lho Mas aku kaya iki sapa iki pikirku ki mau ki pas aku ora dadi promo ora sesuai karo presentasi aku lho tidak dianggap iki sapa mengerti aku bojone aku bojone ya iya Mas sapa dawani za Allah aku lho kurang piye Mas dhuwur ya dhuwur aku ayo ya ayo aku bokongnya ya gede banget aja penak sing cendek aja dur-duran ae dhuwure nggo sampe iku sampean lha aku lalu aku loro tak jak kabeh anakmu loro iki ance-ance terus dhuwure nek sampean butuh ance-ance nang tekan mbok kok jlok aku langsung kebaran aku nesu aku kecewa aku ndak suka gambaran bojomu kaya ngono iki pokoke aku nesu ancen sekelas apa kita tahu aku putuk mobil ora aku mau iki carane aku mau iki carane aku jarene mau ngomong bojone wis mati ayo aku sapa bojoku bojo keri wong lanang ibu-ibu ngono kuwi ancenan ngomong iki lho bojone mau iki nek bojoku ya ya bojoku ya ya kalau aku bilang dino kok bojone teko iki lha pilih bojo sik dhuwure ngene dikurangi tambah mbak ya Allah nah itu nih bojoku pengen jaluk apa kamu aku njalukku penak-penak wae aku njaluk gendong tambah meneh ngono aku tambah gendong aku nesu aku mau ngono iya ya tak tenan aku hati oh Pak Pelik biasa wae sibuk ngandane ini dene Pak Pelik ku ngandane kaya kok kowe tak ngecak sinten Bu jajal sinten Bu Ini Mbak Penti, bapaknya Bu Komplek. Bapak Peti kok Peti tas bojone sinten jenenge lah bojone oh bapak bojone bojone iki lho bapak bapak Peti kok bojone sapa aja ditemen-temen bapak kita Mas dalam bojone iku ki wis tak iya iku mau ki wis tak incer nek aku mlebu aku ora bisa ngomong ya wong aku lho iki dijual-jual apa didisiki ya jual-jual bapakku kan ya pakai langsung unjuk iki ku pintek seneng bapakku za aku ngomong ora ada apa-apa ini kok meri aku apa-apa sih Pak jangan saiki aja anak tawa-tawa bolak dinano saya bakal sampai awal-awal piye
nesu bojone marah jebule. Lah aku nesu aku Nek saiki Mas Tarambut, buat temen-temen iku mau lho ya. Jarene. Aku sarep jare sapi ya. Nek malah bojone duwe ngono. Aku bisa ngantek sakmu iki kene. aku dijupuk kene. Wis ora tau duwe delok iki mau sendana. Apa bojone? Ora wani bojone dawa. Bojone dawa temenan. Ayo mulai saatnya ngomong aku gendong mulai aku nesu Iki mau pertama aku makan jebret baru tidur. ayo mulai dong kowe iki bojoku bro Aku bakal bojone. Saiki milih, pokoknya kudu milih. Ya pilih aku wis gawe ndak loro Krungu aku. Krungu aja. Sesuk aku lho, masa pikir bojoku kok bojone dipikir. Ora usah. Aduh, wis kok lebih aku Pak Gobos. Iki ora usah tak boleh bojo. Wis wae kan Gobos. nah wis saiki bojone aku tak boleh Lagi bojone sapa? lagi Di sini ya. Saya dijoget dong. Sapa dhewe
Bener lo. Oke. Oh, maju kok paling ini ada malah gayu kok. Nggih. Ini ngeten Bang nggih. Nggih. Kula niku wau nggih saking Tlatah Budi nika. Tanjung. Dadi ngoten wong sunatan. Ah, wong ngiring bareng ngono malah. Jarang kurang kawen yang ngono iku. Metan. Lah kula ajeng ngoten nota sunatan, malah jarane muncul. Halo, foto sepedane. Aja kula tumpaki, kula madhap. Sampai tangkep diane. Gada. Tolong tangan, tolong jangan tanya nomor kalian, Pak. Jangan tanya kalian. Jarane kula jangan tanya kalian, Pak. Nggih, monggo. Ngoten. Oke, pokok. Monggo iki, parah ya Gusti. Iki paling mau sadar karo jaran kuwi yo. Iki sampean dibareng wong wedok. Ambo. Ora kata kawin anak dulu ya, Pak. Kawin anak dulu tak boleh duduk. Ora dulu. Jenengan ngoten namine jaran kula. Ora ta. Mane jaran kula niki Dimas Sondong. Oke. Monggo. Monggo dadak. Nggih. Ngomong iki ben nggih udan. Jaran udan. Jarang ora tau wong wedoan kandhane angel. Asin. Manis. Ya Allah. Lah nek ngombe kan tebu terus ya, Pak. Ayo kok ta. Iwan kula madosi diane bapak ngapakan bareng kula. Jadi ngobrol Pak Dosi malah terus sampean apa Pak? Sampean ke mau kan wonten kaca wedok. Nah niku sinten sampean? Mana sampean? Oh. Dosi. Oh, iya, mau dong ya. Iya adalah. Dong. Ini dong. Ini tak wes masih space. Ngeten. Alah. Jalan pulang namanya Sondong. Sondong. Ini maten mawon. Mangkat ini Dewa Sondong. Kula dengan cancang tapi kene kok mawon. Nggih, cancang. Tapi kira kata ngomong. Jangan sih nganggo irama. Aje. Dong. Ora nggo irama ngene iku Pak De, Pak Budari. Ya, Bang. Enggak. Iki tak kasih kira Pak. Telepon iki. Waduh. Bal-balan.
apa iki, Pak? Prisilane mbok pecah lho. Prisilane mbok pecah mati. Loh, kecil-kecil bawah sampai tak bujol. Oh, jarang motor duwitan. Motor duit. Oh, diajar itu ora motor duwitan, kok malah motor duwitan. Ya, ini. Kemarin masih genat apa? Oh, itu ini. Ojo ngomong tak PC do. Ini kok dapat ah? Kalau boleh aku Joko. Joko ndak ngono. Ning iki ora wani bangga. Nah. Ayo. Wis niki ngeten. Wau kan kula pengaduan kok tebang-tebang sampean kali cah wedok. Ayu gino-gino kaya bidodari. Anu ngomong ki nah ngono lho. Ngomong oh anakmu. Nah, nggih. Ya anakku, kan. Nggih, kok. Apa sih kowe? Malah kowe apa pesen kowe iki ta? Kowe apa kae, anakku. Tapi kok kenapa dhewe aku iso ngomong kaya anakku. Maklum wong tuwa. Wong tuwa karo kakak ya. Nggih, pripun? Nggih. Kowe jenenge sapa? Kula nami kula Mas Lawar. Nggih. Oh, Pandak. Pandak aku. Ndok sing dijajar iku. Ya Allah. Ya Pandak Pak Lawar. Nggih, monggo. Oh, nggih. Ya udah. Nggih. Awalnya gitar Spanyol. Pas itu. Ada anakmu lo. Awalnya gitar Spanyol. Ngene lho. Kowe iki anakku. Ya. Oh, oke. Oh, oke. Tari nih, Pak. Oh, cuma aku terus ya. Cuma aku tak kalah. Gaya ini, gaya. Ngono. Oh, tapi roh biru-biru ora abang-abang ora. Cicit. Gas. Iki aku juga ora abang ora biru. Nah, bro. Mana? Bang. Anu apa? Yo sajene anu. Iki ngene iki ya. Aku mau iki kok Trata Tanjung tebang jaran pucul. Ya.
Dan kucul tiba nusuk bapakmu Pandok. Ini bapak ini. Terus aku utang ke bapak Dok. Sampai gua ngetes jalan ku lho. Lah ngoten sih. Nggih. Ono neng, jalan ku ndok ono, dolaran ndok kebunku. Ngoten. Nah, terus ini ku ana wae sak kono niku bener-bener. Terus lho Pak, kalau ngetes sampai kowe kan. Wis wayu mesti ta. Oh. Nah, ngoten. Iki lho. Biar kamu ndok biar. Lah. Aku ki anu ora mesti dielem ngono lho. Dadi lek dilem ya ngene iki kaya aku tuh gitu. Ya. Terus pon ya. Kok tak kenalan karo sampeyan masa to? Asal. Aku ki asal aku kira yo gampang. Iya. Barek kami piro ngono. Nah ini sini deh. Iku nami sing dawa apa sing cendeng kan? Nah ini Makanya aku dawa gelem cendek gelem kok. bawa kena, cendak kena. Yang penting mandok. Nah, ini enak. Enak kabeh kok. Ayo, ya. Enak kabeh. Ya. Eh. Ya. Ini kan sama anaknya deh. Aku ketawa mana lagi dulane gede dhuwur, jerone mbuh. Aku ki ndredeg aku. Sampai ini dereng dadak. Jangan mau dicokok. Joko. Sama bilang nolak tinggal saling tinggal. Alah kita obrol ya. Lah jarene Joko. Burung. Bapak iki lagi pemanasan kok durung. Urung nyetrum. Dulu. Wong iki lagi apa dijajal. Aku mukul ngono muni rempeyek. Rempeyek. Sampai nyuruh rempeyek sih Bu. Sampai nyuruh rempeyek. Bu, rempeyek Bu. Hah? Sudah gawe kok oprek. Aja bantet. Lho nang Oprek. Pak, aku disumpah. Ora tak. Jenenge oprek tak pirang-pirang iku. Kancaku sing ndokon bape to jenenge oprek. Ning kene ya oprek. Iki termasuk kontone sampean kok iki. Hah? Termasuk kontone sampean kok iki. Iki. Nah, Kanca dalan. Kanca dalan ya Mas. lah ngono kuwi. Nah, iya. Kancaku gede yo. Oh, sedikit iki Mas oprek. Nggih Mas Oprak karo Mbak. Mbak aku dipentol iso wedok ya aku lama-lama. Hah? Aku dipentol Mbak? iso wedok. Ojo dipentolongi ta, Mbak? Aku ngene iki ya, ini kaya ora sida ndak prapatan iku lak sida. Paling ndak pertelon sing ngarepe. Ngono ya. Saya ditentu lakone. Nggih. Yes, iki mau jenenge sampean kinten. Ya iku mau sedane sing dawa apa sing cendhek? Aku wis ngomong sih. Dawa kenot. Cendhek kena. Sing penting nandok. Nandok. Yo nandok. Jangan iku iki lho. Ayo, ayo. Do golek kelinci ya. Yo. main Apa? Ya Allah, sing cendhek Aku mana mantap kok. sing cendhek Udah mangan nyemuke. iku apa menatokan aku? Aduh. Sing cendhek Bocah iki sing kumpul iku ngono. Papa men Keturunan iso karo takjil. Hah? Keturunan. ya sana sing dawu nih. Kok selesai dawu. Oh ya Allah Gusti. Lah ya ngene iki. Sampai cendhek padha wani. Aduh. Hei, ojo wong tuwa jenenge dodol. Aja. Ojo. Kuburi. Sampai ndelok jare sing dawu. Lah wong tak deloki ya cendhek. Aboh. Sampai pengen dawa. Iku dawa. Anak dawa. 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 Alhamdulillah rempeyek teko. Rempeyek teko. Bayu aku lek dikamani ki aku paling noh mboten usah. Terus diomong mboten usah. Kowe tamu kok. Ayo Pak.
tak golek iki Pak Bowo usul golek ana. Apa nih? Iki Pak Bowo usul golek ana. Hei, Pak Bowo iki lho di. Ucul. Ucul. Oh. Ucul. Ucul iku mau kaya sing ngomong Mbak E mau melutet. Heeh, iya. Melutet. Hei, ngene-ngene iki ku. Ngene-ngene iku. Cilak bojone kancaku lho. Oh, aku lho pikirku lho Kancaku. Yo, bestiku. Kancaku. ngono. Sing anu kae lho sore gedang kae. Ora. Aku keceplos. Ora lho. Yo kon sore jati. Oh, sore gedang. Saya cedek ya, saya Ya, cedek. kowe kedou-dou wangi. Tim, Ning, tim. kowe ben motor. Nah iya, motornya dikas mau banter. Tim. Siapa mau sing tim? Apa? Bakso. Bakso. Ana Aku bakso. sing cedek itu kan. Cedek. Tim. Oh, ah. Ya, Terus. nek saya dawa mama tim. Oh. Ting. Oh, ya. Kowe nak kok kaya Nah, pola-pola. ya iki ngene Mbak Ting. Ojo tim. Jare Mbak Ting. Nek tim kok terus enak. Nah, iya. Tim. Ya Ting. Iya wis wis. Padha penak. Awak dhewe iki ya dikon ibu Bapak Opet ning Kabupaten Klaten iki. Ya. Ya iki teko dilanjuke teng lakone awake dhewe. Nggih. Nggih. Nah, niki ngeten. Kula nggih wau sampean kali Bapak entuk sampean wau. Nggih. Kak, sampean Bapak putra amine sinten? Ini sampean kan tak ngerti kok. Nggih, sapa bidang itu wau. Amine mau ting. Nah, Ting. ayo ting. Iya. Wis ting. Ya Ting. ting. Ting ngene. Dudut ting. Wis tak. Ting ngene ting. Aku iki ape karep kare sampean apa sampean bro. Jenengan karep kali kula. Nggih. Niku pun mantep. Mantap, tak pikir. Tapi tenan jenengan dereng kedak bojo. Dereng. Joko tenan. Ditilano, Mandul. Aku kan nilai. Hah? Dilano. Iki Joko iya kae sapa? Adikku. Adine Adikku barep iku kok. Iku adine nelok kene. Adikku barep. Ya, Ora iki salah yo Pak, iku sik guru aku. Oh, ngono Pak. Oh iya. dikon Dik, iki ngene Dik. Bapakmu ndok wis apa kudu matu. oh selek Ya kudu. teko kula Selek kudu Kula nggih. pokoke balik. iya temen kali sampean temenanan. Nggih. Ngoten. Gitu. Ya nek kula sih ya manut kali bapake, nek jenengan panci wonten Pesek Joko. Kula ya jek perawan. Oke. Lek ngoten nggih, kula Dadi pun lagi sampe ngate. Perawan jantan iki. hai. Hei. Aku nang ndok Joko perawan ya. Nek nang omah ijo mbumbu. Wis ngene. Aku tulung ndang bapakmu tak omongane neh. Oh nggih. Nggih. Yang penting Bapak. untuk Bapak. Pak E. Oh. Niki lho anu kakak iki aji sanjang. Ada. Kula wau kontari putrane jenengan. Ya. Gelenting. Nanti turun. Kopek garwa. Ngoten. Lah niki syaratnya pripun? Wonten syaratnya nopo mboten? Ya kalian lakon iki jaluk salah tau ora kalian. Ngoten. Jaluk salah. Nih, Karo ngandang kono tau. sampean kira-kira sampai Gusto nyuwun syarat napa Dik? Kula niku gampang, Pak. Apa? Kula pengen ditanggapke barongan sak setan. Barongan. Sak setan setane ngoten. Eh, Sak set kok. Set. Kudune ditokno kabeh. Oh, ngoten. Soale kula niku kan niki apa reoke Habib setenggungan niku wis jos-jos ngoten niku. Barongane gede-gede sak set pokoke kula nyuwune niku. Mangke kok tak cepak-cepak lagi nanggap dorongan niku wau. Nek lontosi ya Kang. Nggih. Lho. Ngene
kula sanggupi. Nek kowe sanggup, Nggih. dadi laksanano, Nggih. anakku gelem karo kowe. Nggih, Pak. Nggih. Pun kula tari maupun purun. Ngoten tapi nggih niku wau nyuwun sarate nyuwun barongan saking gunungan wau. Dadi kowe siap. Pun nggih, kula siap. Nek kene kowe sanggup, aku karo anakku. Oh, nggih. Nggih, Pak. Tampa ora ngono. Oh, nggih. Ya. Nggih. Nek Nggih ngoten kok tak bayu riyen. Nggih. Kanca-kanca ijak ngono bebarengan. Oh, nggih, Pak. Nggih. Nggih. Monggo. Kanca-kanca